Mohon izin untuk panitia lightning spot yang di depan, minta tolong untuk dimatiin aja. Kita bikin Blora malam hari ini menyala, guys. Setuju, guys? Setuju, Batan? Sing orang ngurup nih flash, muka-muka tekan ngomah sendale ilang. Duh sayang ngapuntene saestu say tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake embuh kepiye carane Tresnopo kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Dino rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane pae tenan mangan mangan kene rasane kok kaya tempe opo kaya ngene rasane wong ora duwe. Diva ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karebu tapi aja sumelang ana cita liyane bakal tak upayake empuh kepiye carane. Ora bakal terus sayangku
sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepku tapi ojo simelan ana dina liyane bakal tak upayake nembung kepiye carane Suaranya bareng-bareng semuanya ku sayang tepuk tangan di opo karepku tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake aku kepiye carane apa karepku tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake apa kepiye carane wis apa Madina saben dina